Tresno. Najan to yen katulo nanging cagek sajroning batinku, nggonku nandhang tresno iki wis kinodran sakdeming lampahi. Eh, oh. Kula sawah sapa ngentut Jeneng atiku wis kapelon. Saipun rasaku lamun bisa jejaketan sliramu. Esuk awan ning omah wis ora krasa, keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miteran konku goleki ora krasa, esuk awan nganti pagi. Eman yen nganti liya sing nyawang, Leang-leang tak sawang mencok ning apang. Kedacingan tak rinding saka kedohan, Sarwi ngoceh dheweke ngalepesoan. Welakae tak suwun mbok aja ngecek, podhang kuning agawe pikirku komeng. Seret ireng tak sawang katon manise. Bebungah yen klakon nyanding slirane. Ora bakal atiku kekiwalian yen si podang andut tadi kepranan. Ora mena atiku tansaya nagrak tak sengane sembika kulute bendo. Sing sayo sayo sing rukun Rama Raden Jangkapuri. Jangkapuri Nimas jika saumpama tansah atiku kaya liya selagamu saya nambahi lamun dasar manis lancip kuning ora mokal atiku dadi komik. Mesemu sedikit aku wis trimo kanggo tambahan kulino wengi tansah lewung atiku tan bisa lali. Setya ing lisan pura. Nggih, matur nuwun. Niki bolone kathah nggih. Digilir kripik gedang godho telo titik edang. Ayo dibagi padha krasa. Nggih. Sampur kula glenderaken wonten nggih. Sederek kula kiambak nggih apa sabi kalih Mas Tarwi saking Wangonan Jombang. Kedapuk malih kaliyan Bapak Warsono. Ya iku Bapak Warsono yen kedapuk kaliyan apa taruhi kripik gedang godhog getelo titik edang ayo bagi padha krasa yo yo iyo ha yo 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 ayo yo yo. Monggo dipundhut gending piyambak-piyambak kula pepilut nggih. Recek-recek. Cek. Keongan. Keongan. Napa? Napa, Pak? Ricik kepelut kleongan. Raja kaya kebo sapi turangga nyata solaetan beda-beda hanjek nyata sampun lakune saya patut. Dua lulu ya iyo ya iya iyo ricik kumricik krimis wos teko sedilo maneh bapak wos teko sore kaget aduh sampeyan betono apa bungkus petang niku isi nopo piye kenduk lelek kang larang pitukone pinten pitukone yen wong tresno purun mawon mbok yo ajar kenal si genduk aja bosan ketopil sepulane lakae calonku dhewe aduh rama ya yo pedang Terong. Terong. Arep madang iwake sambel terong Rama. Aku golek bojo ora kaya sing gerong. Sing Sing gerong tukang serong. Ero ae kowe. Aduh Rama, arep madang lawo iwak tahu. Lawo iwak tahu. Arep madang iwake tahu. Yen golek bojo sing ayu kaya aku. Watone ra seneng selingkuh. Ya iya no. Pret. Rama Rama, So ah. Arep madang lawo iwak entung. Kok seneng entung. Arep madang lawo iwak entung. Aku golek bojo tukang ketipung. Watone ra seneng mutung. Aduh aduh Rama, arep madang lawo iwak luwak. Gak enak. Arep madang iwake luwak Rama. Yen golek bojo golek sing dadi pelawak. Kalamun awaro sliramu, batin iki anane tang saremu. Rasa tresno kang tak andhak, sarwa mikir ati tanah bisa jejeg. Kaya tan bisa ngoncati, saben wanci sampeyan anggoda ati. Nanging aku wedi bloko mung kasane aku tenanan lara tresno yo. Najan ado yen katulung nanging caket sajroning batinku. Nggonku nandhang tresno iki wis kinotrat sak terming lampahi. Oh. Ulo sawah mendat mendut datan atiku kepelot. Saebo rasaku lamun bisa sesandingan sliramu. Ladrang keyongan laras slendro batete manyura. Angin ringin beksan klewongan sinagrah nutwi Rama. Manise kang ambeksa kandes luwes tansah marati tansah milangeni karya sengsem ingkang tuminga pinarung ladang kleyongan laras slendro batete manyura angin ringin beksan kleyongan sinekrakan nodwi rama manise kang ambeksa kandes luweh tansah marati lelewani tansah milangeni karya sengsem ingkang rondo gantungan koplo Mas. Rondo gantungan koplo. Walah nggih. Apa? Rondo gantungan apa? Koplo nggih. Ayu jenengmu sapa siramu dawa rasa godro ilanono aku ngemis tresno wong ayu sapa muda leganono namiku Mas Mustika Laras sampun dangu ditinggal wong anak kula niki sik rondo anyaran sampun pisahan nanging dereng pegatan ora sabar nduk bojomu kuwi kowe bojo ora tau diblanjani rondo jantungan aku sabar ngenteni kowe pegatan witing tresno Mas saka kulino saya suwe aku saya tresno nanging aja mbok ditinggal liya aku trimo saka jagung kodhok telo. Matur sembah nuwun. Sampur dumugi wonten nggene Bapak Tarwi. Glenteraken meja nomor 3 mejanipun Bapak Rokim kadhapuk dene Bapak Harso kadhapuk Bapak Edi saking Kritiranggon Lamongan. Ya iki bapakne Edi monggo mriki. Yen kedapuk kalian bapak Rokim. Monggo monggo riki ayo jejogetan. Sampuripun sampur geguyupan. Yo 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 ha yo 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 ayo yo ayo yo yo. Kleongan bubur wangi koplone apa? Greges adem panas. Kleongan bubur wangi lagune sing dangdut greges. Wis manut apa jare oh malam.